dibuka no dompet terus deg-degan sih. Temenan kok. Pak Haji, matur sembah nuwun nggih Bu Haji, merentul. Kula nggih merentul, Pak. Kula Bagung, Pasar Prembun. Nggih, angger tanggane wong wis 50.000 ya isin. Angger dicungi ngomong merentul. Angger wis dicung dening merintel temen nggih. Saestu kula Bagung, Pak. Nggih, wingkingipun Bu Tutik Nugroho. Ngene Pak Dalang Sikus. Nggih. Pak Lasiman Tepang. Kula ning. Nggih. Ning mawon. Ning kono. Ning kono anak ning kene anak nggih. Dedekan dik, dik. Yes. Dedekan jantungku keluarga besar saking Prembun, Mas. Oh, Prembun nggih. Kula Prembun ngilen, Pak. Menik, Pak Haji lenggahipun wonten mriki menapa wonten wetan? Wonten Saragan? Oh, Saragan. Oh, ngene Mbak Lastri, abekelan. Trap-trapan Pak Haji. trap-trapan kepriye maning? Domong teratapan anu wis arep dijungi maning. Jantunge apatine sing teratapan. Jajal timek lah. Iki wis ora jantunge apatine sing teratapan. Atiku. Atiku deg-degan.
apal. Ngawur ya, Mas. Ora apa-apa. Yakin. Ora masalah sawerane, Mas. Ora. Ora masalah sawerane. Tapi nek piyayi bijaksana, arepo nyanyi salah tetep ditambahi, Mas. Aja celamitan lho, Yu.